tak sawang-sawang masyarakat Jumo, masyarakat Patureso khususul khusus piyudan. Uwonge ganteng-ganteng tur ayu-ayu. Piyayine cantik-cantik tur bagus-bagus. Nggih. Ana sing dadi lurah, ana sing dadi pejabat, ana sing dadi masinis, ana sing dadi montir, pinter kabeh nganti dadi dokter. Ana sing dadi pasiene sisan. Berarti tandane wong niku pinter. Menungso dicitak pinter, dicitak nguasani sedaya hal. Nang jagat niki ngapunten, nang jagat niki sedaya tunduk kalih menungso. Teng jagat niki sedaya tunduk kalih menungso. Napa sing mboten tunduk? Kewan tunduk. Nyatane napa? Wonten dokar, wonten delman, jaran. Kebon binatang, macan nggo dolanan. Gajah nggo dolanan. Nganti tumpakane abroh sisan. Jaran tumpakane para piyayagung. Sedaya kucing ibune ingon-ingon kucing, ya sing anggora, ya sing mujair. Ireng trotol niku kucing mujair jenenge. Sedaya kambing, sapi, kebo, banteng sisan. Nggo ingon-ingon masyarakat Temanggung. Dados napa masyarakat Temanggung uwonge menangan. Masyarakat Jumo uwonge hebat. Alam nganti tunduk karo menungso. Angin kali menungso dadekno kincir angin. Banyu dadekno PLTA. Batu bara dadekno PLTU. Sedaya napa sing mboten tunduk kali pintere menungso. Nganti alam jin mawon, alam jin. Sarimi gambare jin. Mudeng-mudeng nika. Ya niki dados ngapunten wong Temanggung piyantune berarti pinter-pinter tur hebat-hebat. Nanging niki kewan kalah karo menungsa nggih. Kewan kalah karo menungsa. Nggih menungso. Lho yo kantun dados arang ngaten nggih. Kewan kalah karo menungsa. Alam kalah karo menungsa. Wong nganti gunung dikeruk iku nek mboten menungso mboten, Mbak. Nggih. Gunung dikeruk, batu bara dipundhut, wit-wit gede ditebangi, iku nek ora menungsa ora. Lho jare pembalakan liar, lho jarene alam singon. Alam kok wonten tugelane pas lho. Wonten tulisane sisan ngeten lho nggih. Niku nek mboten menungso mboten. Berarti napa? Arep dadi subur ya saka polahe menungso, arep dadi gundul dadi bencana ya saka polahe Berarti menungso niku hebat. Pinter menungsa, cerdas menungsa, gunung gugruk ya sing gawe menungsa, dikeruk karo bego lan sedayane. Lepen dikeruk pasire, akhirnya sing sebelah dados gugur jurang tebing pada saya sami dongkel gugruk ya saka apa kale menungsa. Berarti menungsa niku napa wau hebat. Baik itu hebate apik napa hebate mboten apik, tapi tetap menungso hebat. Matur nuwun, Mbak. Pun sampun cekap. Sampun. Niki diasta mriku, Pak. Kula cekap secangkir kopi pahit. Aku sedina urung ngopi kok, Bu. Aku karo Pak Lurah ya mau ngeteh mau. Nggih. Alhamdulillah. Mun niki nggih mriku mawon. Bapak-bapak niki nggih, Pak. Ngasta niki nggih jenengan nggih. Pun ngapunten. Diasta, Bu. Nah niki. Sing niki gangsal 1000, sing niki 3000.
Masyaallah. Nggih pun cakap mriku. Mun kula nganten mawon pun. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti tarik kesimpulan piantun jumo Pak Lurah pasisan Pak Lurah meninggal. Wong hebat husni zaman. Wong hebat pinter menungso sapiyut dan pinter hebat. Nek cor-coran dadi ngadeg niku nek mboten menungso mboten lho Bu. Wesi didadekna balungan, dadekna cor-coran niku nek mboten menungso mboten. Omah gedhe menungsa sing gawe, dalan alus ya menungsa sing gawe, dalan apik dilenggahi jembatan sambung sesambungan dedaratan ya menungsa sing gawe. Nanging nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nanging barang dipelajari mrika-mriki, barang dipelajari mrika-mriki, menungsa pancen hebat, menungsa pancen pinter, menungsa pancen digdaya, menungsa pancen top markotop. Tapi menungsa setelah kula pelajari kalah karo barang siji. Apa sing iso ngalahne menungsa? Kewan, nyatane kewan tunduk. Wit-witan ditegori sisan. Kayu-kayu dadi meja sisan. Kurang nopo? Kayu dadi sofa. Nopo mawon? Kurang nopo? Wesi dadi niku terop niki. Kurang nopo? Apa? Sing sedaya tunduk kali menungsa, tapi satu hal menungsa kalah satu perkara. Kalah kali setunggal perkawis. Nopo? Menungsa kalah karo ngantuk. Napa? Nggih. Piyantun gara-gara dadi menungso iso dadi raja, saged dadi adipati, saged gedene dados presiden, dados gubernur, dados bupati, dados lurah sisan. Nggih, tapi menungsa karo satu hal. Menungsa kalah karo satu perkara, menungsa kalah karo ngantuk. Pok apa bae nek wis kene ngantuk kalah. Sopir ngantuk kalah. Pengantin anyar ngantuk. Apa iya? Apa iya? Masyaallah. Pun apa mawon? Pokok nek ngantuk. Lho Pak Lurah misalnya ngestos ngantuk. Akhirnya nopo? Tiba kebakaran. Lho niki putung rokok niku lho ngantuk. Wong ngudut kok ngantuk. Dahar kok karongan ngantuk ya piringnya tiba pecah sisan. Ngenten nggih? Napa mawon dibarengi ngantuk kalah karo ngantuk berarti kalah. Sewalike sapa wae sing bisa ngalah nang ngantuk dadi wong sing menangan. Contoh Mas, contoh. Tidak ada orang hebat tanpa laku tirakat, tidak ada orang mulia tanpa laku rekasa. Ngapunten. Pinbros sing diagem kali Mbah Yai Raden Surat. Niku pinbros Mataram. Ngayogyakarta Hadi Ningrat. Pangeran Mangkubumi. Nah ini Pangeran Mangkubumi gelare Sultan Hamengkubuwana setunggal. Laku tirakat ngedegno keraton jenenge Ngayogyakarta Hadi Ningrat. Wonten Solo setelah Surakarta niku wonten kadipaten naminipun Kadipaten Mangkunegaran. Niku sing babat-babat rumiyin asmanipun Pangeran Sambernyawa. Mtini banget jenenge. Pangeran Sambernyawa ngedegno kadipaten jenenge Kadipaten Mangkunegaran. Mboten Mangkurondo mboten Mas. Mboten Mangkurondo nggih. Mangkunegaran. Asmanipun Raden Mas Said. Kaya Mbah Sunan Kalijaga nggih. Raden Mas Said gelare Pangeran Sambernyawa, dijuluki Sambernyawa cekatan trampil teng medan peperangan. Piyayine ganteng gagah gedhe dhuwur kados kula. Ya Allah, ya rambutnya rada gondrong sithik, ngoten nggih. Masyaallah.
dados Kadipaten, dados Ngayogyakarta, sedaya niku tidak lepas ora karepe simsalabim abra kadabra. Pokok niki pelajaran wong acarane nyadran kelingan para luhur. Nyadran niku nggih ngeling-eling para luhur. Iya, aku wis kare nganggoni piyudan. Biyen ana sing babat-babat. Aku mung kari bagusi piyudan. Biyen ana sing rekoso. Aku mung kari bagusi syukur-syukur. Orang mung ngajeg tapi tambah apik, tambah sae dalane ditandani ditandosi kali lare-lare. Besok-besoke tambah sae tambah bagus tapi mboten napa supe karo perjuangane para luhur. Mulane acarane nyadran dalam rangka napa kula jenengan ngeling-elingi perjuangan para luhur. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ngeling-elinge para luhur. Mulane kula cerita sejarah ben kelingan. Iya ya, wis gedene sakmene, wis baguse kados niki piyudan, ora simsalabim abra kadabra. Ora mung kari asal-asalan tapi wonten sing nirakati, wonten sing cara basa agama ngriyadhih, wonten ingkang babat-babat direwangi ora turu. Lha kula jenengan gampang sare, gampang. Paton ana barang sing empuk sare. Nang dhuwur damen sare. Nang dhuwur kasur sare. Nang dhuwur motor sare. Nang dhuwur bojo sare. Masyaallah. Nggih. Apa bae lan sapa bae sing bisa nglawan rasa ngantuke menangan. Tapi nek nuruti ngantuke kalah. Nuruti nggih, nuruti. Sopir lagi nyopir lagi bekerja ngantuk kalah. Tim hadro nutuk karo ngantuk kalah. Napa mawon? Napa mawon? Mulane wonten tirakat ditakoni, "Mas, kula kepengin sugih." Jawabannya gampang. Apa wis siap dadi wong sugih? Ngono. Mas, kula kepengin sugih. Jawabannya gampil. Apa wis siap dadi wong sugih? Siap pripun? Wong sugih ora kena sombong. Wis siap ora sombong. Wong sugih senenge sedekah. Wis siap ora gelem sedekah. Wong sugih ora karepe ngungelne dodo. Wis siap ora anci-anci pundhake wong liya. Mulane kula mung matur, "Mas, kula pengen sugih nyuwun amalane." Jawabane gampil, apa ya wis siap dadi wong sugih. Wong kadang kala nembe sugih sithik, omongane atose pol-polan. Nggih, kadang kala napa, peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Nggih. Mulane jawabane gampang, pengen sugih nyuwun amalane, gampang jawabane. Apa iya wis siap dadi wong sugih. Nggih. Ning yo ora ana sing, "Mas, kula kepengin mlarat." Mboten wonten nggih Bu nggih. Sakabeh nggih. Ning monggo pengen sugih, pengen pinter, napa mawon, pengen ngalim, sedayanipun tetep diawali karo perjuangan. Contoh niki lho, Grif Adrong, ngalim, pinter, ahli ilmu. Iku ngono direwangi tirakat. Liyane dolan-dolan, sore-sore muter-muter Temanggung alon-alon, wengi-wengi isi muter sisan jagongan ning angkringan ngopi-ngopi. Tim hadro direwangi ngantuk-ngantuk dilakoni, jekele Safina, jekele niki Al-Barzanji Ad-Dibai Simtud duror ngamalaken sholawat. Berarti napa? Sedaya laku tirakat terutamane ilmu 6 perkara. Nggih Mas. Menungsa wong pangkat, wong hebat, wong top markotop. Tapi menungsa niku napa? Kalahe karo barang siji. Walaupun menungsa kados gula, kados sinten? Kados gula. Kados gula nggih. Allah nyebut kalimat al-insan tinggene Al-Qur'an niku kirang langkung 65. Sing rata-rata kalimat al-insan menungso kados gula niki disebut kali Allah, disebut al-insan tapi menjelaskan eleke menungso
kurangane menungso mung delalah menungso seneng barang sing niku. Contoh, menungsa niku disebutaken king Allah al-insan. Contoh, wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung. Kemrungsung niku mboten sae tapi senengane kemrungsung. Salat pengen cepet bubar. Solawatan pengen cepet rampung. Kendurenan donga pengen cepet rampung kerupuk dum. Sing diarep-arep kerupuk nggih. Masya Allah, tapi ini lagi deres, ndang rampung. Sholat pengen cepet bubar, traweh mawon mados sing masjid sing paling cepet. Kadang-kadang disurvei, iki dusun iki kesuwen, kono wae sing 3 rakaat setengah jam. Nyonto sholat isya digeber kali Mas Kiai karena sinom, Mas Kiai sholat 3 rakaat traweh setengah jam. Jungkong jungking plodong ploding jungkong jungking plodong ploding. Masya Allah, rampung traweh kolek metu kabeh. Ya Allah, sing diwaca apa? Salat banter mboten khusyuk. Nggih, mulane salat kanthi khusyuk. Wong nek salate khusyuk diparingi bejo napa bejak? Palurano bejo napa beja niki? Beja lah ya, bejak pokoknya bejak. Pun nek cara kula beja, nek cara jenengan bejo. Lah nek cara pangeran qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasi'un. Allah. Kaya suarane lare-lare anu mriki piyudan nggih. Nek kae waya-waya ngarepi magrib ngarepi subuh, assalatu wassalamu alaik. Nggih. Nate mireng. Teng pundi? Masjid nggih, bareng ditiliki kaset nggih, Pak. Ya Imam al-Mujahidin, ya Rasulullah, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasi'un. Wong sing bejo, wong sing kepripun, wong sing salate usahakan kanthi khusyuk. Sedangkan kalimat kula jenengan kali Allah tingendikani wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung. Pripun salat khusyuk niku abot. Kula niki. Salat khusyuk abot. Allahu Akbar. Ding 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 ding. Oh bakso. Allahu Akbar. Udan gabae nggih. Udan kumbahane pikirane macem. Pripun ben salat khusyuk senajan ora khusyuk. Lah niki. Pripun carane ben salate khusyuk senajan ora khusyuk? Jawabannya setunggal, usahakan salat kanthi berjamaah. Niku. Salat jamaah khusyuk tetap khusyuk, ora khusyuk ditulis khusyuk. Barokah napa? Salate Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajat. Wong nek salate jamaah luwih top markotop ketimbang salat dhewe kan ganjarane 27 derajat. Fasih ora fasih ditulis fasih. Khusyuk ora khusyuk ditulis khusyuk. Bi barokatil salat berjamaah. Barokah salat Allahumma. Nanging salat aja mung nang masjid mawon.
Limang waktu nang masjid jamaah inggih. Tapi umah yo tetep nggo salat kok Bu. Duha nang dalem. Tahajud nang dalem. Istikharah mbu istikharah napa? Ya bebeke iki ngunduk apa ora diistikharoi ngoten niku. Misal, misal iki aku arep usaha bebek kira-kira gol napa mboten ya Allah nyuwun pituduh jenengan salat hajat hajate napa ummah aja nganti babar belas ora tau nggo salat. Sebab riwayate Mbah Kanjeng Nabi nate mengkritik sahabat ingkang bola-bali salat nang masjid. Limang waktu nang masjid sae jamaah leres, tapi jebule sahabat niku duha nang masjid, tahajud nang masjid. Rawatib saben-saben ingkang ngiringi maktubah limang waktu wujude qobliyah ba'diyah nang masjid. Akhirnya jeneng Nabi dawu la taj'alu buyutakum maqabir. Aja ndadekno umat sira kabeh kaya dene kuburan. Kuburan niku nggo ngopo? Kuburan ya nggo turon. Turun sapa? Turun mayit. Istirahate mayit, istirahate jenazah, yo sepi, yo amleng ra ono swara napa, yo ora nggo ora pareng nggo salat sisan apa ya umah kula jenengan arep kaya kuburan. Munggo turu. Munggo ngosa ngaso yo umah nggo salat. Umah ben rame Quran diwaca. Nggih, diwaca. Syukur-syukur bakdo subuh bakdo subuh ya Allah masyarakat piyudan kon deres bakda subuh masyaallah dawe Al-Qur'an wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ketika jenengan maca Quran bakdo subuh masyaallah malaikat sing nggawa MBG sami rawuh. Malaikat sing nggawa BLT sami dugi. MBG apa MBG? Makanan bergizi. Oh gratis, ono gratis barang. Nggih, BLT bantuan langsung telas. Ya Allah, tapi bantuan King Allah orang mau ngawujud duit, tapi wujud bantuan kecerdasan. Loh, adem ayem tentrem kecukupan niku barokah mabak rawe malaikat. Syukur-syukur Bu. Kula esinom, tapi walaupun nom nyatane sering kelalenan. Sering lalen ngoten. Napa malih mbah-mbah putri, mbah-mbah kakung kadangkala pikun. Lah niki ben diparingi ora gampang pikun. Niki Mbah Yai Koyum ngendika, ben diparingi ora gampang pikun. Cah nom-nom kados kula Mas lho niki. Iki wong pikun ora kudu menyerang tiang sepemon, bocah-bocah yo kelalenan sisan kados kula niki. Gampang lalen, gampang pikun, lah diparingi ora gampang pikun, kecerdasan meningkat, apalane tambah, ingatan kuat. Niku salah satu amalan niki lare-lare adalah deres Quran diusahakan diwaca weruh tulisane walaupun apal Quran. Lha niki. Nggih, deres Quran weruh tulisane senajan apal Quran. Dadi mripat weruh tulisan, lisan ngucap, ati nampa, kuping krungu, umah dadi barokah mergo umah nggo deres Al-Qur'an. Allahumma amin. Niki nggih, niki ilmu saking para ulama. Umah barokah diwacana Quran nggo salat sisan. Limang waktu nong langgar, limang waktu jamaah sareng, tapi teng dalem jangan sampai komplang ora tau nggo salat, munggo turu nggih. Oh, ya kuburan ya nggo turu padha wae. Ya mending turu nang kuburan. Lah nggih nek umah ora tau nggo salat ngaten nggih. Umah ya nggo salat, kala-kala umah nggo salat sunah-sunah, duha ibu-ibu bakdo masak. Pundhut banyu wudu setengah sedoso jam sedoso sae sangat raketang petang rekangat 6 rekangat sisan. Duha ngaten jenengan ndonga nggo bojo. Bulura niku lho bulura ndonga nggo Mas Husni Zaman. Ya Allah bojoku muga-muga tambah gede dhuwur. Sehat, barokah, selamat ngono doa istri barokah. Amin Allahumma. Ngaten nggih? Sifat manusia Allah menyebutkan wa kanal insanu ajula.
menungsa niku makhluk sing senengane kemrung. Nomor loro, wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senengane bantah. Bantah ora apik tapi kesenengane menungso bantah. Sing biasane bantah niku lanang napa wadon, Mbah? Wadon. Lanang. Oh, dadi sing biasane bantah niku wong lanang. Nggih. Oh. Siji pancen nggih, Mbah. Wong lanang siji senenge mbantah, nomor loro senenge senam aerobik. Sore-sore jonglong genting pledang-pleding arep bali desa senam. Masyaallah. Bu. Kula kelingan dawuh Mbah Ibnu Arabi, ulama Spanyol. Ngertos Spanyol? Spanyol niku ngadirejo ngulon. Niku Spanyol. Lah niku wonten Mbah Yai niki Ibnu Arabi dawuh teng kitabipun psikologi manusia. Jadi membaca menungso karaktere kapiye sesuai dengan wajahipun. Mbah Ibnu Arabi dawuh ngendika kaya niki. Niki firasat nggih, firasat. Membaca tubuh firasat lho cara mriki firasat. Kaya niki. Kaya niki. Kados niki. Wong wadon. Oh berarti sing bantah wong wadon. Lah wong wadon niki Mbak Ibnu Arabi. Ngapunten Pak Lurah, mbok menawa Bu Lurah ngaten niki kula mboten ngertos. Wong wadon gulune cekak kulite kandel. Ya, niki Pak. Wong wadon gulune cendhek, cekak, pendek, kulite kandel. Niku cara Mbak Ibnu Arabi ngendikan biasane jenenge biasane nggih. Biasane berarti kan ora kabeh. Biasane uwonge ngeyelan tur ora mudengan. Angel, Pak. Lho iki angel, wis ngeyel ora mudeng. Lah nek ngeyel rada mudeng lumayan, Pak. Wis ngeyel ora masyaallah. Ki biasane srenge wong wadon niku ngagem kerudung ireng. Kerudung ireng jagongan nang ngarep sisan ngeten iki. Niku, niku. Ning ngapunten Bu, ngapunten. Kula yo ireng. Jenengan kerudung ireng. Ning kita belajar karo warna ireng. Niki ibu-ibu kula termasuk Pak Lurah ngagem rasukan ireng ta? Mbah Yai Surat yo ireng piye? Ya masyaallah, ireng ki maknane iri drengki ora pareng. Ya, iri drengki ora pareng. Ireng niki lho, ireng. Ijo Mas, ijo maknane iki lho jodoh. Nah. Coklat cocok dan melekat. Niku nggih makna ireng napa sing penting iri drengki mboten pareng. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senenge bantah. Malih. Innal insana la yatagha. Menungsa niku makhluk sing senengane melampaui batas berlebihan. Niki. Monggo wong niku melarat ya aja berlebihan, ngemis. Sugih ya aja berlebihan, umuk pamer lan sombong. Sipate menungsa niku napa? Innal insana la yatagha. Senengane berlebihan. Niku nggih. Dadi Allah menyebut kalimat al-insan kirang lebih kirang langkung 65 kali tapi rata-rata menyebutkan kesenangan buruknya menungsa. Saya ulangi, kesenangan buruknya menungsa kaya bantah, kaya dene berlebihan. Napa wau ajula kemrungsung. Niku kesenangan buruk kemrungsung. Walaupun wonten kemrungsung ingkang sae, maksude enggal-enggal dilakoni. Al-ajalatu minasyaiton. Barang sing terburu-buru kemrungsung tekane saka setan. Illa fi khamsati mawadhi'a fa innaha min sunnani Rasulillah. Kecuali 5 perkara niki dilakoni wonten piyudan enggal-enggal dilakoni lebih cepat lebih baik bahkan dadi sunnahe Kanjeng. Nah niki kula sistan damel matur.
Barang kemrungsung tergesa-gesa mboten sae. Tapi cara Imam Hatim Al-Asham, julukannya Al-Asham. Kenapa? Al-Asham niku artinya budeg. Artinya apa, Bu? Budege muni budeg ngoten niku. Al-Asham niku budeg. Tuli ngoten nggih. Ning mboten krana tuli sakit, mboten krana tuli mergo sepuh penyakit mboten. Julukan Al-Asham kepada Imam Hatim, julukan Al-Asham mergane Mbah Imam Hatim duwe amalan budeg, tegese ora krungu, ora kepengin krungu, ora kepengin ngerti, tur senenge nutup-nutupi eleke wong. Nutup eleke, ora kepengin krungu alane wong, ora kepengin mireng eleke wong, mula julukane Al-Asham. Lha nang piyudan julukane jebul dudu Al-Asham, Pak, Al-Kepo. Dadi wis krisik-krisik pengen ngerti ana apa. Masyaallah. Ya niku. Nggih, wis kepengin apa-apa kepengin ngerti, masyaallah. Bun, Mbah Imam Hatim al-anjalatu minasyaiton, barang kemrungsung tekane saking syaitan. Fa innaha min sunani illa fi khamsati mawadi', kecuali 5 perkara fa innaha min sunani rasulil. 5 ini kita disunai Kanjeng Nabi. Kenapa 5 perkara lebih cepat lebih baik? 1, it'amud dhaif, enggal-enggal menjamu makanan minuman sak mampu kulon jenengan mulyakaken tamu. Ora kudu kopi, ora kudu teh, yo banyu-banyu bening, yo ora ketang banyu udan. Ya banyu udan ditelen ning kendi napa-napa rada wis niku digodhog. Lampun digodhoge niku nggih. Digodhog ndamel kopi sak wontene. Ning ora usah utang-utang. Sedekah aja utang-utang. Sak mampu kula jenengan. Tetap dalam rangka memuliakan tamu. Fal yukrim dhaifahu, memuliakan tamu. Nomor 2, 1 muliakaken tamu. Ujukan minuman sak mampu kula. Niku lebih cepat lebih baik. Syukur-syukur ditawani ora ketang basa-basi, tapi niki saya, niki mboten basa-basi, niki sunah Nabi. Jenengan memenuhi request tamu. Berarti napa kita akali dong. Mbok tamune njaluke warna-warna. Kita tawani, tang dalem wingi ngontene napa? Teh karo kopi. Ya jenengan tak dalam rangka ngalap barokah Nabi nawani tamu request napa kita penuhi ageng ganjarane. Berarti nang dalem isine wontene napa? Oh, kopi karo teh. Jenengan dalam rangka nawani teh napa kopi. Kan mestine mboten nyuwun warna-warna. Teh napa kopi sing 2 pilihan. Lah saiki ngapunten nek urung-urung badhe ngrasakaken napa? Susu. Ngrasakaken napa? Jus, ya, saged mawon. Tapi jenengan ngakali kersane pun apa? Tetep jenengan bisa memenuhi request tamu. Ontene teh kopi, teh napa kopi Pak? Kopi mawon. Nggih, jenengan memenuhi sesuai request tamu. Sing kinten teng dalem lebet wonten napa degan, napa kopi, napa sirup, napa sitrun. Ngoten sitrun Mas. Biyen nggih, sirup gentose nggih, sitrun. Monggo niku dalam rangka memenuhi napa? Sapa muni rinso? Prazisan sanglet. Memenuhi karepe tamu barokah ageng ganjarane. Pun nomor 1 lebih cepat lebih baik. Nomor kali. Wa qada'ud daini, enggal-enggal nglunasi utang. Utang duit, utang omong, utang omong karo tangga, janji-janji lebih cepat lebih baik. Ora usah ngenteni apa. Sesuk yo nyaur, saiki yo nyaur kok nggih. Lebih cepat lebih baik. Muni iki utang poso termasuk. Lha niki utang poso ibu-ibu kepengin puasa Ramadan full mboten saged wong nyatane awak sehat, mboten siwek hamil, otomatis napa? Lampu merah. Nggih, lampu merah. Oh sudah jenengan ganti lain waktu, jenengan dikodo puasanipun mumpung dereng mlebet wulan Ramadan ngajeng nggih. Masyaallah muga-muga kita sedaya kula Pak Lurah mbayai surat paringono sehat sedaya, kita sedaya sehat,
barokah bahagia saged ngibadah ing dalam bulan Ramadan ngajeng. Amin Allahumma ya robbal. Sing nomor 3 wa tazwijul binti niki mbok menawa Pak Lurah kagungan putri, kagungan putra istri. Wa tazwijul binti menyegerakan nikahkan anak wedok. Anak wedok niku urusane bapak. Niki berarti umpama Pak Husni zaman kagungan putra, putri, rupinipun putri, gadis, maka itu urusane Pak Husni zaman, Pak Lurah. Kenapa? Anak perempuan adalah anaknya ayah. Anak laki-laki anak ibu. Ini anak perempuan anak ayah, anak laki-laki anaknya ibu. Kenapa? Anak perempuan nikah sing dipadosi tetep bapak sebagai wali nikah. Oh niki. Sing nomor kawan. Wa tajhizul mayyit menyegerakan menghormati jenazah, dimandikan, kafankan, sholatkan, kubur lebih cepat lebih baik. Mung kadang kala Pak Lurah kita di desa-desa nggih kadang kala wong tua teng dalem mung kekali anak-anak datang mereka. Anak pada mereka wis kaya niku ditelepon kali Pak Lurah, "Dek, ngapunten nggih kabar warga, Dek, bapakmu seda." "Ya Allah, bapak kula seda." Lagi kaya niku nggih, "Bapak kula seda." "Oh, pun Pak Lurah." Akhirnya anak matur, "Pokok Pak Lurah, bapak kula ampun dikubur riyen." Sebabnya apa? Sebabnya kula kepengen merubah wajah ya kula sing terakhir kalinya. Ngono nggih. Akhirnya mayit sing kutune dikubur jam 8 pagi, kan lebih cepat lebih baik. Wis ngono wae jam 9 pagi nganti bedog duhur kok bocah dereng mencungul-tungul. Batang hidungnya belum kelihatan. Urung teko-teko kok bocah urung anjuk urung dikudugi-dugi. Akhirnya napa masyaallah melas wong tuwa ning dhuwur meja, wong tuwa ning dhuwur kranda, wong tuwa ning dhuwur apa? Kerandan apa niku? Leres nggih, kranda nggih. Wong tuwa ning dhuwur kranda masyaallah melas. Akhirnya pokok lah bocah nganggo pokok kayak wis angel. Pokok aja dikubur ndengin, nyung urung lega nek bapake nyung dikubur nyung urung weruh bapake kuda. Ayo niku urung lega. Pak Lurah saged mengatakan, ngono to nang nggih. Wingi-wingi jaman bapakmu mriyang kowe maring ngendi? Wingi-wingi jaman ibumu mriyang kowe maring ngendi? Ora gelem tele, ora gelem nuweni seke wong tuwa seda. Kari kelangane kaya apa? Sedangkan syariat agama mengatakan mayit lebih cepat lebih baik. Enggal-enggal mandikan, kafankan, sholatkan, kubur. Syukur-syukur di waktu itu juga, di hari itu juga syukur-syukur. Tapi kan kadang-kala karena kemampuan warga sedo bado isa ya sudah dikuburkan nanti sekitar jam 8 esok harinya jam 8. Ngaten nggih, kecuali sedo antawis pagi sonten pun kubur. Ngaten nggih, Pak? Nah, lebih cepat lebih baik. Niku bagusnya kayak niku sesuai tuntunan agama. Ngaten nggih? Wa tajhizul mayyit menyegerakan napa? Ngurmati jenazah. Yang terakhir, lebih cepat lebih baik at-taubah minadz-dzambi lan enggal-enggal nyuwun ngapura nyang Allah. Kula niki menungsa jenengan juga menungsa jenenge bae menungsa, menung-menung saka ora rumangsa. Nggih, menung-menung sing kakean. Halo pada ngaku. Nggih, ora sapa-sapa, kok capa menungsa diparingi sandangan patang perkara. 1 bunga, 2 susah, 3 taat, 4 maksiat. Selama kita masih hidup, awake seger, nyawa tesih wonten raga kula jenengan, maka 4 perkara ini masih ada. 1 bunga, 2 susah, 3 taat, 4 maksiat. Mulane ngaji kados niki terserah jenengan. Hidup ini terserah kula jenengan monggo. Kaya dene napa? Kembang mawar, kembang kenanga, kembang kandil. Kembang telon nggih, Pak. Mawar kenanga kandil, kembang telon. Mbah Sunan Kalijaga, mawar kenanga kandil, mawar uripe mawar-warna apa-apa ana. Sing lemu ana, sing gering apa? Arep ngenyek-nyong Iki wis belajar pengen lemu ra iso-iso kok, Bu. Susune kurang cocok. Delalah, insyaallah.
Ya, sing lemu ana, sing gering ana, sing lanang ana, sing wadon, sing rambutnya gondrong. Sedaya wonten. Nggih, merga napa? Hidup ini maneka warna, mawarna, warna mawar. Nomor loro kenanga. Kenangono ya kena ngene, terserah kita. Lho maksudnya jenengan tindak mriki ngaji sholawatan, kondur nyolong pitik, monggo. Hidup terserah jenengan, ning kabeh mono ana konsekuensi, nek kecekel karo tangga, kecekel karo warga, kecekel karo polisi ya aja nangis. Hidup terserah kita, api ya ana walesane, ala ya ana wales, sang ngono kok. Nomor 3, kandil, kumandil kandil ngarsa dalem Gusti Allah. Wong nyatane fafiru ilallah, don balik nyang Gusti Allah. Allahumma muga-muga Bu ndonga kok muga-muga kula jenengan ora nom ora tuwa ora lanang ora wedok wonten jumo khususipun wonten piyudan paring ana istiqomah ibadah pejah ingkang husnul khatimah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, dados diawali dari awal menungso niki jenengan wong hebat, wong cerdas, wong pinter, kewan bae kalah. Kajeng niki kayu-kayu niki mawon dadi kusen, dados lawang, dados jendole jendelo. Dados jendole. Jendela, dados jendela, dados kursi. Lho niki ukir lho Bu, masyaallah. Kursi ukir, meja ukir, sedaya saking kayu-kayu nika ya sing jati ya sing napa mawon hebat. Berarti wit-witan kalah karo menungso. Gunung dikeruk berarti gunung kalah karo menungso. Dadekno kincir angin nika ya angin kalah karo menungso. Sedaya tunduk karo kecerdasane menungso. Alam niki berarti menungso sing iso ngalahne napa? Ngantuk. Apa-apa wis ketekan ngantuk kalah. Sopir lho, ngapunten naudzubillah min dzalik. Sopir-sopir nika kecelakaan yuk goro-goro ngantuk. Nggih. Nang tol-tol nika, masyaallah. Niki tim hadroh kok ngantuk yo akhirnya kados mboten diiringi. Ini mergo napa ngantuk kok wis napa mawon. Ngaji ngantuk mboten mireng walaupun tetep barokah. Kalau wong ngantuk nang pengajian daripada ngantuk ning kono yo ngantuk saring lip ora apa-apa wong acarane napa ngaji sholawatan. Allahumma. Nggih, berarti napa maknane? Sapa wae sing bisa ngalahaken ngantuk dadi wong menangan. Bahkan Kanjeng Nabi ngalahaken ngantuk tirakat 15 tahun nggah mudhun Gua Hira dados nabine Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 20 tahun dibimbing gurunipun Syekh Mubarak Al-Madzumi 20 tahun nahan ngantuke, ngrekso ngantuke, ora nuruti ngantuke, rekoso dilakoni dados Sultanul Aulia. Mbah Sunan Kalijaga waktu semono Brandal Lukajaya Raden Mas Said nglawan rasa ngantuke, ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum tirakat dibimbing gurunipun Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang 3 tahun nglawan rasa ngantuke dadi wong menangan. Sunan Kalijaga. Wonten malih Mbah Cokrojoyo muridi Sunan Kalijaga pengen nyecep ilmu Mbah Kalijaga diparingi hal yang sama. Yo iki diwaca wong ben aku dadi ngene iki ya gara-gara guruku mulang iki diwaca. Oh nggih, sing diwaca napa sami? Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Ora ketang wong Jawa le maca yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu ngono. Tapi mergo atine wusul nyang Allah nggih. Lidah ora pate fase elah tapi wong atine wusul nyang Gusti Allah setrume wonten nggih. Nggih, walaupun cara murupe lampune beda merek lah, tapi wong setrume wonten ya tetep murub. Maksudnya ngeten niku wong setrume dugi Allah. Ya sudah dados waline Allah, Allah ngangkat kersane Allah. Mbah sinten? Sunan Geseng. Wong alase kobaran kobong nika Sunan Geseng. Lho niki masyaallah. Dados napa? Sedaya perkara mbah-mbah kagungan waya ditirakati. Jam 2:30 gelar sajadah qaimul laili wan nasu niyam digelar saja ing wanci tangis min sulusul lail sepertiga malam ibune mundhut banyu wudu gelar sajadah ora ketang rong kecap yo rasa kakeh penting kula jenengan istiqomah ora ketang rong kecap ora ketang rong rakaat nggih Bu
Donga nggo putra-putri kula jenengan ya Allah, putra-putri kula jenengan paring ana wong sing bejo, wong sing cekelan waton, bocah sing limang wektune sae, akhlake sae, karo sapa-sapa ora kepengin ngrendahno tapi sing kepengin mulyakno karo sapa? Sapa? Ngono kabeh mau direwangi tirakat. Allahumma. Loh, mboten wonten kula balik dari awal, tidak ada orang hebat tanpa laku tirakat. Tidak ada orang mulia tanpa laku rekasa apapun ora mung karepe semende karo wong tuane. Ora apa-apa bocah sing hebat dudu bocah sing semende. Ngertos semende? Nggih, apa-apa wong tua apa-apa wong tapi bocah sing bisa berdiri anci-anci bumi kalawan samparane piyambak walaupun kabeh mau saka dongane wong tua. Nggih. Dan mulane kula jenengan donga lare-lare piudan, lare-lare ingkang saged mandiri, lare-lare ingkang saged ibadah, ahli jamaah, guyub rukun barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah Gusti. Bu cekelan Al-Qur'an. Nggih. Wonten tiyang sirahe pating gremut. Nut pusing puyeng niku obate Quran. Wong untune masuk angin. Untu masuk nggih. Ngapunten kula kan pesisir kidul dadi hawane rada panas. Begitu kula munggah kledung napa kledung? Kledung. Nggih. Tulisane padha u karo e. Taling karo pepet nggih. Kledung leres. Nah, niku munggah kok sore-sore wong nyatane kabut, ngertos kabut, pedhut ngaten nggih. Pedhut nggih. Pedhut. Mboten pedhot. Pedhut ngaten. Ki mantep pengucap pedhut. Kuwi ngono mesti kula awake ngreges untune masuk angin. Otomatis untu masuk angin syaraf munggah tekan sirah nud. Niku sing diwaca Quran kok Mbah. Sing diwaca niku Quran sirah pating kremut-kremut ra genah sing diwaca Quran sak ayat. Sing diwaca apabila langit terbelah. Bahasa Arab bahasa Qur'ane idas samaun syaqqat iku diwaca nggo wiridan ping 1000. Nek purun mboten apa. Kok kean 1000 Mbah Yai. Quran malih ben umahe barokah rezekine tumpuk turah sing diwaca donga sing wis apal kok mung karena wis apal wegah ngamalaken nyepelekno akhire donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzab. Iku sedinane ora pedhot diwaca ping 100. Ora akeh diumpama dibagi-bagi bakdo salat fardu ya ora apa-apa ning nek dibagi-bagi apa jenengan purun rezekine diprail-prail kan mboten ya sandamel mawon ketimbang ngrasani uang alu wong wiridan leres lha nggih ketimbang lu ngapunten hajatan rak seniki pirang-pirang. Saben-saben rewang jenengan fokus mawon karo rajang-rajang lombok, rajang-rajang brambang, rajang-rajang sayur, fokus mawon. Robbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Biasane ra tangga meneng-meneng kok kadang-kala ngrasani nglutik. Yuk Robbana atina fid dunya hasanah. Ngono, kuwi dalam rangka menghindari rasan-rasan. Pokok kira-kira kete ngeyel mawon wong niku. Robbana atina niku fokus sing diwaca omah bin barokah jenengan udunga niki jane landhep wong nyatane niki Mbah Abil Hasan Ali Asyadili ya niku teng kitabipun syarahipun Hisib Bakhar Mbah Imam Zarruq wonten kalimat napa ad-du'a'u li imaratil amlak donga nggo gedhekna kepemilikan Pak lho niki donga nggo ngagengaken kepemilikan omah ben rezeki betah
duwe pondok sangsaya gedhe, tepeki sangsaya ageng, kepemilikanipun niku sing diwaca omah niku papan warung napa toko sedaya nyuwun kali Gusti. Wong niku ayate Allah kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ping pinten wau? Mboten kathah mboten. Mboten kathah. Si kathah kalimat ngrasani wong. Lha nggih tesi kadang-kadang kala jagongan ngrasani wong petang jam ora krasa kok, Pak. Jagung bar tur tangi-tangi jam 4 kok. Lho nggih wontu napa wau wiridan 100 kok kabotan. Ampun nggih dilampahi luwih abot wiridane. Rabbana atina fid dunya ngantuk Mas. Lah justru nalika ngantuk dilawan ngantuke wau napa dadi wong sing menang wiridan ya suwe. Wirid napa-napa napa mulene wanci dalu ya ngantuk. Tapi kembali ke awal sapa wae cara Cilacap sapa bae bisa nglawan rasa ngantuke dadi wong sing menang. Wonten tirakat Pak Lurah, wonten tirakat ngapunten. Ora turu mung seliepan. Misale nek jenengan nglakoni berarti jenengan kudu matur kali bojo. Kaya niki, Dek. Mamas. Misale Pak Lurah, Pak Lurah. Dek, Mas arep nglakoni tirakat iki. Kok sapa? Misale kok Masulin ngono, nggih, dijajahi ngono, nggih. Tirakate apa, Mas? Tirakate sedina 24 jam Mas mung turu sak liyepan. Sak liyepan pripun? Maksude umpama turu ngliyep jam 8, tangi jam 12 misale. Iku ya sudah dalam 24 jam seora kena ngliyep malih. Iku tenggun iso turu petang jam. Lah nek sing turu jam 8, tangi jam 8 seprapat. Niki abote teng riku mula aja digugah. Digugah-gugah syukur-syukur nek wis turu sarene wareg ngaten niku wonten. Niku paling boten dilakoni selama 7 tahun. Yo jare pengen sekti. Ya, jare pengen sekti, rezekine merek kabeh iku yo tirakate nahan ngantuk. Ya sare kan tetap sare, dalam sehari tetap sare. Mungkin niku seliepan. Syukur-syukur sekali ngeliyep petang jam. Sekali ngeliyep 5 jam. Liane seliep seprapat jam. Ya ngono abote ning kono. Mulane matur karo bojo, aja diganggu ben kon sare. Mergo nek wis sare sepisan dalam sehari niku mboten kenging ngeliyep malih batal. Niku abot nggih. Niku wonten kaya niku. Wonten kaya niku nggih Mas. Terus jenengan tak cerita tirakat wong Jawa kathah sanget. Tirakat kabeh mono kuwi lagi njaluk kali Gusti Allah. Lho ngono. Kabeh niku wau sedaya lagi nyuwun karo Gusti Allah. Kenapa? Wong kepengin didelok beda ya lakone kudu beda. Contoh, jenengan duwe putra sekawan. Liyane padha seneng jajan, ana bocah siji ora pate seneng jajan tapi senenge nabung. Jenengan mesti menilai plus. Iki bocah beda saka liyane. Nggih napa nggih? Lho, bocah papat senenge anci-anci wong tua senengane misale ngapunten apa-apa wong tua ti ana bocah siji beda saka liyane. Jenengan luwih rasane tetep beda karo bocah niku bocah kok prihatin men. Ora kaya Kakang Adi, bocah kok walaupun padha-padha putra, tetep ada rasa plus nggih, mboten kita mbeda-bedakaken rasa plus. Oh nggih. Dadi sami kula jenengan pengen dipandang kali Allah beda, lakune karo liyane juga beda. Liyane padha sare, lho kula jenengan tangi wanci dalu nyuwun kali Gusti. Liyane padha mangan enak kepenak, oh kula jenengan nglakoni puasa beda dari yang iku lho sing mari kula jenengan dongane dibedakna kali Gusti Allah. Allahumma saya yakin sedaya jenengan iki duwe amalan masing-masing saking guru masing-masing. Tapi setidaknya kula saling-saling nggih, kula mboten mengingatkan tapi saling-saling mengingatkan kula jenengan sami-sami ben diparingi murah rezeki barokah, ati ingkang kecukupan. Siki mung njaluk sugih atine ora cukup ya kurang mawon nggih. Yo sugih. Tapi atine supe ora nyuwun ati sing cukup, ya karepe kurang. Mila paringi sugih gampang rezeki tapi ati sing sugih juga. Mugi-mugi barokah. Wonten malih niku donga sapu jagat ping pinten wau? 100. Niki wonten Mas, mburi mbok menawa sampeyan padha butuh, mbok menawa nggih.
Ki mumpung lagi murah. Mumpung lagi murah. Napa? Diparingi ora gampang kenang tenung. Ngertos tenung? Santet. Ya. Niku cara Mbah Yai ngendikan ngaten menghafalkan asma Ashabul Kahfi. Niku ora nggo wiridan, ora kaya wau. Niki cukup apal mawon pun cekap. Cukup apal mawon pun cekap, mboten usah diwirid. Cukup apal. 7 pemuda plus setunggal apa ya? Segawon nggih. Baung. Lah ya. Ngapunten kula ngomong asu mbok kasar. Mula segawon nggih ben rada halus ngeten nggih. Segawon ngertos nggih? Segawon. Ojo jenengi bocah ana bocah asal Jawa dijenengi segawon. Ora ngerti artine napa? Lho kuwi. Kuli mengucap kok fasih asu. Masyaallah. Niki mboten kasar wong niki jenenge kok, wong niki jenenge mboten ngarani. Nek kasar to ngarani wong nggih. Niki mboten kasar wong niki jenenge. Lah niki masyaallah. 7 pemuda Ashabul Kahfi wong jenengan wiridane Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdil kitaba wa lam yaj'alahu 'iwaja. Kan ngaten nggih. Al-Kahfi. Lha niku diapalaken malih napa asmanipun 7 pemuda Ashabul Kahfi plus segawonipun. Ora usah nggo wiridan, cukup apal cekap. Niku faedahe napa? Faedahe nggih menika diparingi ora gampang landhep, ora gampang kenang santet, syarate santete ora landhep. Syaratnya napa? Tenunge ora landhep. Niku 7 pemuda tulis-tulis monggo, direkam kali WA monggo, ditulis diapalaken mbok menawa jenengan ingatan kuat. Nah, monggo. 7 pemuda plus setunggal segawonipun total 8. Siji. Tunggal maksal mina. Loro tamlikha. 3 martunis. 4 nainunis. 5 zunawanis. 6 sarobunis. 7 falyastaqyunis. Asune kitmir. Sinten Mas? Apa lek kitmir tok? Ya nggih, kula mriku apal kitmir. Oh nggih. Ning aja nggo wiridan lho, wiridan kok martunis. Aja nggo wiridan, cukup apal. Napa wau? Maksalmina, tamlikha, martunis, nainunis, zunawanis, sarobunis, falyastaqyunis. 7 segawonipun kitmir. Sinten Bu? Apale kitmir ngeten. Apale mung kitmir ngaten iki. Masyaallah. Sarang-sarang nggih, sarang-sarang. Wau. Maksalmina. Tamlikha. Martunis. Nainunis. Zunawanis. Sarobunis. Falyastaqyunis. Kitmir. Ngene. Nggih, apal nggih? Monggo sarang-sarang. Kitmir. Masyaallah. Niku urusan nggo wiridan, cekap apal. Wis penting apal mawon cekap mung kula jenengan wiridane Al-Kahfi kok nggih. Oh pripun wae kalimate? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdil kitaba wa lam yaj'alahu 'iwaja. Saben malam Jumat ra wiridane ngaten. Mulane ben rada apal malih. Maksalmina, tamlikha, martunis, nainunis, dunawanis, sarobunis, falyastaqyunis, kitmir. Ya ngandel apale kitmir. Niku kula matur rasa nggo wiridan, cukup diapalaken. Cekap apal mun cekap. Ngaten nggih. Ya kaya ngapalaken asmane malaikat lho, kan mboten usah nggo wiridan, cekap apal. Syukur-syukur kadang kala kita kirim Fatihah maring malaikat sedoso. Ya. Niku ndere-ndere maring malaikat sekawan, ndere-ndere maring Mbak Kanjeng Nabi napa tawasul ngaten nggih ila hadrati khususun ila hadrati dan sebagainya. Tapi nek wau niku mboten usah wiridan cekap diapalaken mawon.
Jenengan mboten nate wiridan Jibril Mikail pun mboten nate wiridan, tapi apal sami kali niki. Ngaten niki. Niku faedah napa? Yo nyuwun kali Allah dadi ora gampang kenang santet. Mung kabeh mono kan nyuwun karo Gusti Allah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubed bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubed piyudan padurso paringana selamat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzab benar. Walhamdulillahi rabbil